wong ngeteki Iwan Koloro Mas Pati Raja Dewaku maning Bang Raja Dewaku aja kesamaran-marang aku Nalendra saka negara Giri Kedasar nang jejuluk Prabu Wiruka. Oh tinggi panjenengan Prabu Wiruka saking negara Giri Kedasar. Aku sing klebu sedulure swargi Kakang Prabu Jarasandha. Oh panjenengan kadang tarunane Prabu Jarasandha iya saka negara Giwajra. Sarwita ngerti apa durung? Jambe pinangge niku. Duwe pati kuwi saka kawula nongkon pati wis saka nyadong dawuh. Tegya Jaya Gurna kula nongkon paring pangantika Gusti. Ning kali kekanthi kuwi kematian nopo Tegya Jaya Gurna. Ana lakon kang minangka dadi ganjelan rasane atiku, Bro. Kakang Prabu Jarasandha jarene diperjaya mati dening Raden Werkudara ing lakon sesaji Rajasuya. Iya Prabu. Nggih, leres. Sapa pinemumu jane sing lumut sapa, Go? Kula matur jujur napa ken monggrong. Sing jujur, Go. Ning angger jujur kala mangsane nglarani ati lho. Apa ya, Go? Wong angger jujur kadang-kadang nang aring ati ora ditampa. Ning kadang-kadang ngger ngomongnya kene omongan palsu malah kadang-kadang ditampa ya ta. Aku kepengin krungu kejujuranmu, Go. Niki temenan lho. Iya.
Jajan jujur kok. Ini aja larati ora. Aja dijebol ora. Ini ngerti jebol kula bingung. Arep ngerombong sapa dengan langkah sing nyambut gawe. Lah kula sing ngundel-ndel menapa jenengan setoran sing lancar jenengan. Liyane cara sumuris padha sak jenengan tok sing tukana belancar jujur niki jujur kok kepengin krungu ana kawan sing aja ngambet iku ngonggro tok rasane ngati kok. Angger jujur sing luput jane Kang Raka Swargi Prabu Jarasandha. Lupute kakangku apa kok? Jarasandha niku arep gawe sajen sesaji Kalaludra kanthi srana mateni ratu cacahe 100. Ratu 100 niku disembelih. Damus munjara 97 wis munjara 97 kok. Nggih, kurange 3 siji ratu sing duwe geti putih, loro ratu Jemani, 3 ratu Bule. Sing duwe geti putih sapa, Kok? Prabu Puntadewa, Ratu Ngamarta. Sing duwe pakulitan Jemani, Kok? Ratu Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Tetapi adege Kresna, Kok? Persis kaya kula. Semarane iki kerasa-kerasa kaya kula, adege kaya kula. Pokok angger panjenengan ngurus sarang kita ya pada bebel kersa. Kaya jambe disigar berak. Apa iya, Kok? Sarwita kan Kresna kaya jambe disigar berak. Ya ning sigar nu basa. Ora sadar bentuk sing jenenge Kresna ki ratu titi sing wis lho kowe titi sapa kowe? Kowe sapa kowe buyang ilu lho. Wong ujarku levelnya beda antara titi sing Wisnu karo Sarawita. Lho kudune blaker. Wong Kresna dipadhakna raimu srepet indang bumi. Kresna kaya Betri Wikrama lho. Umur keserempet dorat mentung. Kaya kaya Kresna. Kresna kuwi ratu titi sing Wisnu ngomong aja salah lajeng kudu sing isin. Ya ndakkel pada aja sepanten. Ndakkel ya Den, Den. Nah, ini hormati. Kresna kok di Ratu Dwarawati, Ratu titi sing Wisnu. Ratu Bule kok Narendra Mandura jejuluk Prabu Baladewa. Ya, salah sawijining dina negara Ngamarta niku manakna sesaji Raja Surya sesaji araning sajian Raja Ratu Surya Gung. Dan dinalah Jarasandha niku mengancam ratune wong Ngamarta Prabu Puntadewa, Prabu Kresna, Prabu Baladewa wateke Werkudara. Anggrana negara diancam niku duwe jiwa satriya. Jiwa satriya nggih. Sing jenenge jiwa satria niku sampun tumanem wonten ing wateke para Pandhawa. Jiwa satria kuwi apa wae kok penangane kok? Siji rumeksa bumi kelahiran. Gelem ngorbanaken banda, gelem ngorbanaken nyawa, apa maning angger negara kerugan parang murkakan negara manca. Pecaing dada, luntaking ludira, pesating nyawa. Niku sing jenenge satriya, sing jenenge gugur nang medan laga. Niku sing diarep-arep jenenge arum, jenenge wangi, dadi kesumaning bangsa. Werkudara kuwi
ping pindho satria niku bisa dadi pengayom tumrap para pendeta, para brahmana, para kiai senajan beda agama, beda kepercayaan watak satria ora tau mbanjinding banjiladan kabeh dirangkul mulih napa mulih nuwaken kerukunan jalaran rukun gawe sentosa wong angger seneng congkrak nang ngono bubrah kuwi lho dene ping 3 sadra niku welas asih marang kawula dasih tur ora duwe pamrih satria ora duwe pamrih kok ora duwe pamrih biasane wong angger wewen sing ana pamrihe ning jiwa satria ora ikhlas lahir batin kepengin nulung karo kawulane niku dene sing papat iku bawalaksana tuhuning janji lati lan pakarti nyewiji ucap-ucap karo tumindak ora kena cengkak ajining diri sekalati ajining salira sekabusana pungkasane satria niku tumindak bener dasare adil manut pewaring kitab suci wahyuning ilahi niku mulane kang Raka Prabu Jarasandha gugur nanging kok kuwi nek cara togok sing bener ora kudoro nek cara aku sing bener aku kok ya kakangku kok arep dikaya apa sing jeneng sedulur tega larane ora tega marang patine utang pati nyaure pati utang wirang saurane wirang dina iki ana uleman saka negara Ngastina kang tinulis dening Bapa Penemban Durna aku supaya jumujug ana kewatesan praja Ngastina arep dikaya apa kuwi nalika rasane ngatimu togok kuwi mau ora kena duwe rasa cumbro kang maneka swarga neraka aku ingin bakal nglakoni niteni lakon apa bae Pendhita Drona wis campur tangan siji Drona loro Sengkuni wong loro kae pokoke pinter jempol isine urip ora tentrem magrana wong padha ya serasa dewe iki karo kalis mari ditindakake Pak wis ditindakake Pak sing penting niatku karo niatku bener pengajawe amar ma'ruf nahi mungkar nidokna barang sing apik nyegah tumindak antara mungkar waktu ora ditampa ya wis baje ketitik awak karo laku cidra nang wajib
Sretena ning pasewan Kusana Sutra Paring Warna. Sepapus piting udana nyantang jerikan sarang warana. Waraning cerita caritane kang Ringgen Purwa Purwanira Carma kula lanjut ring tinatah sinungging trinika jalma jamane para wali nyulah angulare ing agama kagemaning budi luhur kalih gelar bidare jagat gelare warna putih kang menggusu rasa suci tegese jagat duweni sifat suci datan klewetan mring dedosan bisane dosa ya mung saka kali manungsa ben saka gambare pemadhang srengenge kalawan rembulan ketubung minangka bumi ketuka praminangka kekedeging jejantung gending kalawan tembang kegambaran bunga kalawan susah dalam minangka dutaning Gusti nyolahake wayang Pralamita wayangane ngagesang sarta gegambaraning Makarti nggih menika Makarti awon miwah Makarti ingkang sae kang kula singirana ingkang Bagusti kuladur gelar kanggo sanguning urip jalaran sapa kang disuring ora wahyune bakal sirna Serenane wayang esuk dibungkut mancing jroning kotak ora beda kaya sirnane menungsamu bedane yen wayang mancing kotak sesurna dienggo meneh nanging yen menungsa mancing jroning kotak yen tingkono pikantuk pengadilan suci saka kang kawasa jangkat iku kudu mriku ing Pakarti Totolok saking dunya tanono barang langgeng mesti bakal sirna manarana dadi ana sawisana mring asar ora ana ing kono mungsu kudune ngerti sejatine donya bondo jerajat pangkat tanpa ngaji apa ini ngaji yaiku amaling soleh sarta budi makane luhur kang migunani tumrap bebrayan agung Sregekang mrikawi pun ditenge kawadi dosa purwa. Peka marang samiji adil luwih dosa 10 purwa kawitan. Tan kanthi gelaring negaring Astina. Ya negara Gajahwaya, Liman Benawi. Negara Panjang pun sumpah surgir gemari Palo Jinawi. Jembar jajane serutan cebe dhuwurku musetur abuh pun carane kapraban tungling raja nang jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Pitana ya Prabu Anggendari Suta ya Prabu Tripamansa Najare sajuta sang nata lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana binari betingin sarwarna liman bambut pramudani sinebaran sari-sari ginondo itu jebat kasuri mangambar-ambar gandane tandiyaya diwungi juwanta kahantem suari puringin paman karasa jenengan nggih Rekilawati Garya Simuni ya Pati Anggendara ya Pati Sri Gantal Mati ya Rekilawati Garya Suman Dewa Pratanipun Narendra ingkang monggo trisaya nenggih Sang Prabu Karna Basusena ya Raden Suryamaja ya Raden Suryaputra
Datar kantun rayipun pendhita Kertapan Sulimon nggih Janiwang Durna. Resiku boyo-boyo sang pandhita Joko. Gendor kapane manten smedine luhur batane. Nanging kucipane pendhita Durna sengsem karo nguling dalingan kula murka. Sinambung pengurpiswanipun saturing banjar judul Nenggiraden Arya Dursasana Dalaraden Kartamarma blabar asrakan ngantos ing panuragan Jawi boyo-boyo pepancap suci ning alun-alun babasan jengkul sambung prantara tidung merana tanora bebarangan sing samirana tamampah roning kayu karo bae kanthi rasa suwantring digedhe mimamane kemasan pating jalan-jalan dari mondro masing pananggilan putih doang pananggilan aku juga sino mangono kalau cinta dari kabar dari desa
menyang asa menyang asa sangka wayanyo lakyo somara renenggo lare yati ana siraman doy ya sekare semua jalatri kapiteng surya tiningwan so mambur saking sari resan sekarang alendro lelo lelo resan sekarang alendro suning Asamoro Dewa Tani Dewa Tani Sukaming No Sanganorono twalon pangandika Halo
jelege ngagoso timbul marang pratiwilali sapan guratan kanggoning selengkau nunggu si kancing gamparken sono paman monggo dipun sekecaken anggenipun sawetawis lenggah yung kang paman tansah nglungaken junggo ingkang paman tansah nilingaken karna kang sarta mawantu-wantu dawuhipun Paduka Nggih Prabu bengke mekaten paman Kakang Prabu Karna rawuh tika kula ngaturaken pambagya panagrami Jadi Prabu saged anggenipun ingkang napa nampi kami nggo gamudosipun kramanipun raka pringkang monggo mboten namung jasturipun ingkang raka konjuga dhateng Paduka Yayi Prabu kapundi wonten ing pusaka sehingga dadosaken kawibawan tumrap gesangipun ing rayi inggih Yayi mugi Gusti tansah angijabahi dhateng menapa ganggaripun Yayi Prabu ya apa menemban rawuh tika kula ngaturaken kasugengan saha bekti kula konjuk Ojo lore-lore tegodhong monyor-monyor mangkrit gandil kuning isone dengan tumpang mripat dipaten ora kuat dengan tumpang pipi dipaten saya datu saya marang ampingger terus sudah sore dadi tambah wis nyaman kowe syukur-syukur padirke syukur-syukur pada senenge monggo dipun priksani penampilan kula pun benten biar kula niki dan niki ngangge batik pramila sinasot jangan gendot rasa nasib kepengin lendot rasa isi nyawang karo sinden bibit bosok kula keterima dadi ayah Farel Paduka menika sampun sepuh tegese sepuh niku asepe kudu ampuh ana wong tuwa aja diarani wong tuwa tuas kakek dina kakek umur menapa anggepipun panjenengan menika gegoyon wonten ing pasar Pasewakan Agung nggo goyonan tuwa-tuwa kanggo patuladan pangapunten ger sampun dados ciri panci dandang suryangipun ingkang bopong ing Sukalima lenggah nggih mentel naik kula boten takut nggih menten mawon terus sasana kula nata nuwun paring pangandika Koko Prabu prayogan bismarmu kowe iki ngespaken dawuh sabda paring pangandika karo tomarmu lungguh kang prayoga mboten namung luhuraken sabdanipun Paduka Koko Prabu sewanci-wanci wonten dawuh kula tansah nglungaken jaga kula nilingaken karna papan sampun Trimadya Candra Triwilangan 3 Madya Tengah Candra sasi kula mboten saged tilem paman kenging menapa nggih kula iri lan adi-adi kula para Pandhawa meri babagan menapa sesampun kula menika nindaki prapta wonten ing Raja Ngamarta ngawontenaken pahargyan ageng dipun rawuhi Nalendra cacipun 100 saking negari manca Ngamarta ngawontenaken pasang sesaji Raja Surya kula menika rumaos kalah wibawa negari Ngastina ketingal kalah pamor paman yen wong kalah wibawa kalah pamor lajeng panjenengan boten saged sare nggih karo boten sekeca ngendra dhateng jenah awit kengetan dhateng wirang kula nalikanipun kula menika kecemplung blumbang
Tatalanipun Raja Ngamarta ngawontenaken pahargyan dipun surati dhateng Yayi Ratu Durmati menika damel kekes praprosing manah kula paman. Dos pundi carane males dhateng wirang kula paman.